Pak seniman ya guru wonten mantanon. Monggo Mbak Chandra. Ya jeng. Katur Mas Alif Kacamata Wilujeng midhangetaken ugi kadang-kadang kinasih Mas Yatno nggih keluarga besar Jabung Mania ugi keluarga besar Pak Sukardi Bunda Catur Mas Wawan Kali Jambe Mas Dauri ugi Pak Desomo Pak Surat Oke datang kantor Bunda Catur Mas Wawan Kali Jambe. Monggo lanjut. Kaya ngene lalah
koncone jek akeh kok nika. Pak De. Ora apa-apa. Mas Bayan ki kok ora tambah ning tetep nang kene ki. Yo Mas, yo. Wong bagus lancir kuning sing gawe ati mutamate yen guyu ketok kisule gawe rindu ning ati rasane lebokne Mbak Riri. Mbak Riri. Enak lho, Pak. Sansaya awak ceking ini tambah penak banget. Jarene garing. Ben wah semok banget kok. Mungkin kegedean kok, Pak. Ya iya, pah. Dah, ayo. Lalitan bisa saya suwe sansaya malela rino Wangi eling-eling dadake sing bersama juragannya buah Asami Tangklingan. Masuk. Mbak Riri lancir kuning sing gawe ati nang mati yen guyu ketok disule gawe rindu ning ati rasane Sampen mapan urung gawang-gawang mung katon esemu lambene siniker jambe mung ngatone mripat wae ayo yo Piye Mbak Sasa?
Ya kok ya. Iki aku blessing wong tuwek-tuwek wae kok. Nggih. Nek karo kowe aku wis ora kuat aku. Nggih, monggo. Tilalitan bisa saya suwe dan saya kalela rino wengi ketekesi ngene Mbak Riri. Gandeng ku sawer Katur Mas Indarsono, Pak Ditarno Tani Jaya, Mbak Sastro, Mas Lenggi, Mas Punya, Mas Rus, Mas Agung, Samalas. Selamat malam Mas Tarno Tani Jaya. Juga Mas Erik, Mbak Ina, juga Bapak Nawolo dari Endah Kargo, Jambangan. sewulayangmu tak simpen ana jroning atiku taun ana windonono tak sine tresno ayo mama. Boten siang boten dalu wong ayu boten sabakan aduh sayang aduh sayang aduh sayang aku ati yen kelangan gayeng ya Mbak Ulan wonten ing gone Mas Tukimin. Sayange kok mriki mboten te jogeti. Oh, nggih dereng. Nggih, kula rada prekewuh niki. Nggih. Yo, lebetke. Sewulayangmu tak simpen ana jroning atiku taun ana windonono tak enteni sing tresno boten siang boten dalu wong ayu
aduh sayang aku wedi yen kelangan. Sawere sip kulane anggere anu ndak anggere ngatinget wae. Suwun nggih. Gongeng sesarengan karawitan mudalara. Ayo putra usaha multimedia. Bintang Pro Audio Sound System. Pak Darmatania Jaya Prasastra. Esok awan nang omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing disayang mubeng mider anggonku goleki ora krasa esok mbok aja ngete podang kuning agawe pikirku kowe seret ireng tak sawang katon manise itu bunga yang lakon nyambung ayo Pak Depomo. siap. Monggo Mas Rofat wonten ing garas juragane bola Yuran anggoleki sing disayang mubeng mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nanti monggo Kang Jawang kleyang
sawang katon manise ibu bunga yen takon nyanding sirane ora bakal kakiwang liyan yen siput dan andudut ati ora manjo atiku sansaya tak sranani sun Kulute kebedo Nggih, matur nuwun Pak Tomo. matur sembah Niki binate mboten kata-kata napa. Matur nuwun. Sareng kula mboten apa-apa Nggih, Mas. matur. Cek dang mriki. Bos, aku wis rene. Jenengan mang maju mriki, kersane semangat gene dulure lanang. Mang mriki le. terima kasih Nggih. terima kasih Lah penyanyi-penyanyi iki kok pokoke gumoh. Oh. Iki. iki ya melu-melu Oh, Tomo iki lah. Gubuk Asmara aja lenggak sik joget sik lho. Iya. Iya wis pokoke tenang. Iki bose jahit mau Tomo. Wah. Oh, lah kowe iki mulai. Nah. Sel. Wah. Sel. Wah. Wah, kuwi. Tomo kuwi. banget Tomo kayak ana majek. Tomo kuwi ra mbok kae. Tomo yatim piatu kuwi. Yo, saiki penyanyi kudu semangat. Nggih. Kaya Mbak Riri, kaya Mbak Wulan, mbok-mbokane sing nyemangake karo Mbak Chandra. Sing adik-adik niki ngono anu ndereke mawon. Yun. Oh, nggih. Bose jae njaluk lagu Lewung. Iki sing di omah mau dikenengi, malah iki adikku yo kene aneh. niki anu Gubuk Asmara Oh, dari Sendang Batik kok. Pak Sendang Me. Batik, Gubuk Lagune Asmara. napa niki? Gubuk Asmara, ya. Yo Majek. Gubuk Asmara. Yo. Walah ngger wakilan kok. Chandra, Gubuk Asmara. Para juragan batik matur sembah. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek ning kakak kepak tulisan warna abang tondo isi lawan gubuk kae wen biyen makosa gubuk kae kepanito nyawang nganti kakadino nyawang penyanyi ki bingar ngene yo sangka wis Catatan sajroning ati Katan luntur saya merati Aku kowe dadi garwa Marga leren ning gubuk Asmara
opo kae kapan cerita Bayangan yo Katrina limpak Mbak Wulan Catatan sajroning ati Katan luntur saya merahati Aku kowe dadi garwa Bablasane rojeng. Rojeng. Rojeng emosi. Pating kepor krungu suarane pit motor Rame-rame satengahe dalan gede Dampya-dampya rusing padha sesorang Teges rojeng rombongane tukang ngebut Ngebutan kotuko ora imut ing beboyo Ning saiki rojeng kudu diatasi Yen kebacut bisa agawe pepati Hey Ayo dari keluarga besar Sendang Batik. Majek. aja ngucap aku wis mertobat wong wadon ngendika kaya sing ngalor tak pikir kowe aja kuwatir Nyatane buktine telung sasi rampok cukupi nggonmu seneng main judi ra mikir butuhan muri Copat ekonomi pikiran gampang emosi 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 pikiran gampang emosi ya Jamal, kowe ki urung dhewe lho. Kowe ki berjanji lho. Ya toh? Wis janji. Wis janji. Dulur-dulur saking Klinggan monggo saking Jenglong saking Duet tingkah lakumu kudu ngerti cara
Tomo MC Official, Mas Tarno Tania Jaya, Endah Argo, Mas Erik, Bu Inang, Mas Nawolo, ugi Mas Ngadino. Wangsul dumateng Pak MC Pak Tomo matur suwun sanget. Siap Mas Mario. Iya.
Nggih, ah. Wong tetes santet marasa atiku tresnaku kula jroning kalebu senadyan nyowo jasa kalaga wis tresno rabi sudi pisana wis tresno rabi sudi matur sembanun Bapak Triantoko ngaturaken wilujeng rawuhipun, wilujeng lelenggan, gegandhengan niku kanca-kanca kemauku ya wis rada kesel ya to. Iki rakitan nggih sepatah kata Pak Tri kula aturi paring pangandika nggih dhateng warga masyarakat mliginipun wonten ing dukuh duwet mriki. Jadi mangke program-programipun ingkang badhe dateng monggo kepareng majeng mriki tulis layang kang eliki dinggo kowe
Mas Arep di gayang nih, rene sing nom-nom. Pundi? Iki wayah wis wayah gayeng. Iya lah wis santai wae. Monggo, loro ati loro dulu. Iya. Ayo Pak Depomo, ra apa-apa, Dik. Ayo perwakilane. Yo. Yo Dek Sasa. Mas Bayan. Diwakili loro ati loro. Iya. Kurang opo aku iki dadi wong lanang. Kurang opo anggonku tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati atiku ora bisa ditampani. Wes milio sayang aku apa dheweke. Wes milio dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe gelane rasa. Rasa tresno sliramu rapi sonjo. Rasa tresno sliramu rapi sojogo sesuwun tinggal sekop iling merah keluarga tansah sumeti ayo doon pangajap rindu kiwir boleh Muda Laras Bintang Audio Tomo MC Official Putra Usaha Multimedia juga Bapak RT Sadimin Duet Jebangan Katur Mas Wondo Sukoharjo Mas Ngadino Mas Erik Pak Nawolo Mas Tarno Tania Jaya kurang opo iki dadi wong lanang kurang opo anggonku tresno ning nyatane sliramu kalani ati tatu ora bisa ditanggani. Rasa tresno sliramu rapi sonjogo wis miliya sayang aku apa dheweke
rasa tresno siramu rapi sonjogo. Mas Tarno Tania Jaya. Oke datang kantor Mas Teguh. Regilan Mania. Mas Tegi. Sisan, kowe arep nyanyi lewung? Ya, sing ngersake Mas Jack juragan pun sendang batik. Oke. Oh iya. Ketok iki lengganamu ya. Ya, Mas Bayan aku arep udut-udut sik kesel iki. Monggo Mas Jack. Lagune Liwung. Nggih, monggo Liwung. Mas Jack maju joget. Woi. Liwung spesial kagem Mas Jack juragane batik. Ya, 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 ya.
dadya ati sawiji senajan apun tak lakoni Wasik rik. Matur suwun Pak Tomo. Matur suwun nggih. Bungi panuwun dari keluarga besar Sendang Padik. Nggih monggo sing ngersake lagu ndang cecolo dateng kula mengke selak bar. Niki soale niki malam Jumat. Niki Mbak wis nyanyi no. Neh harus nyanyi neh. Oke, ayo. Yo. Nyanyi yo. Oke, Mas Jamal. Ayo. Oke, monggo Mas Jamal. Mbak Riri karo sapa iki? Karo Mbak Wulan. Suwe ra petuk iki kok. Lah iki ra petuk wis suwe banget. Nggih. Lagune napa Pak Jamal? Oh ya. Ya. Sik meneh kabeh sik. Pertelon Sik, Pungro. sik. Oh sanes. Kowe padi ayo. Mas Jack monggo. Oke katur Pak Lurah Sumadi wonten ing Mojodoyong. Wilujeng midhangetaken. Oke keluarga besar PJM. Mas Tarno Tania Jaya, Mbak Sastro, juga keluarga besar Mbak Tini, Mas Heri. Landang wuyung tugal layung
telon pungkruk. Oke katur Mas Bagong, Cangkol Mania, Ciki Mania wonten Bekasi, Wilujeng Dalu, Alura Sumadi, wonten Mododoyong, Mas TG, Mas Yus, Pak Wawan Kali Jambe, Mas Wondo, Mas Madina, Mas Harik, Pak Nawolo, Mas Rohmat, Mas Tarno Tani Jaya, Mas Larto, Carik. Terima kasih. Pak Tomo tak sawen Mbak Lili. Aku njaluk gejlok, Pak Sakiman gejlok.